miat langning kalangyan aklar menjarat tinon ler kekunang tinon ler kekunang surem soroting soroting tanpa dang koko sing tupo kumelun tinon reka konang surem soroting tanpa dang sinempen tlenging kalbu pambu kaning warna tarlen saking liep layaping aluya pindha pecating supana rem surem
perut ingkang pedeng kengerka keksi puncak ingal toko murup yen jalmu kadi asung sas mito ing dasi selwiling lagu ingkang sarwa dumadi leng-leng lalu manguladi surya mangrang sang wayah wayangmu kekepi sithik tekan kotak kok mengkene rupane ora tata tekan goleki kelir-kelire nok ndi wong wayang ra ana kelire lali apa mengrawit goblok kabeh mau wong wayang kok ana kelire nek ra yo gedan lho ana ngirit apa wis ra genah nalika semono genta ingkang Nirsita jejer sekawit Prabu Duryudana negara saka Ngastina mbuh wayange ana mbuh ora ya kaya mangkono jejering sepisan pating bleber nayaka praja negari Ngastina para bupati para narendra angebeki ana ing madaning dampar Prabon yen to dinu saking mandra pating bleber kaya dene sulung ingkang arebut marga koko sing dupa kemelon miadang ning kalanggan akar muncar oh
Bedoli kabeh pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum ya sayyidi ya Rasulullah. Ya Nabi Allah. Ya Habib Allah. Ya Jamala mulkillah. Ya Nura arshillah. Ya khaira khalqillah. Ya syafi'al mudnibina indallah. Ya sayyidi ya Rasulullah. Nas'aluka syafa'ah wa nas'alullah lakal wasilah wal fadilah wa darajatal aliyah wal maqamal mahmud wal haudul mawrud wa syafa'atal utma fi yaumil masyhud. Ya sayyidi ya Rasulullah. Qad balagta risalata wa adaital amanata wa nasahtal ummata wa kasyaftal ummata wa jalaital mata wa jata fi sabilillah. Ya sayyidi ya Rasulullah. Nas'aluka syafa'ah, nas'alullaha lakal wasilah. Ya Allah isfa' lana wa walidina wa auladina wa jiranina wa masaikhina wa man awsana wa awsahum wa kullatana indaka bidu'ail khairi wa ziyarah. Assalamualaikum ya sultanal anbiya'i wal mursalin wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa nasyhadu annaka Muhammadan abduhu wa rasuluh. Al-Fatihah. Jami'atun Nur Syifa, para kiai, para penjabat pemerintah, muslimin sadikin sadikin sadikat sakirin sakirat sakiron penjahit penjahat kabeh wis tepung dunya iki sing ngono kuwi. Ana sing apik, ana sing elek, ana sing bejat, ana sing elek. Kaya pengrawit ngene elek-elek kabeh. Apa? Ana penjahat. Penjahat iku sapa? Penjahat kok penjahit. Sing darane penjahat iku dulure petinggi. Dulure penjabat. Penjahat iku dulure bupati. Penjahat iku dulure presiden. Penjahat iku dulure kiai. Wa min ayati an khalaqakum min turabin summa idza antum basharun tantashirun. Ora kodak nek kowe wae ora kodak. Sing mburi kono muni Allah. Muni Allah ono ganjarane padha karo sing mblenger iki. Ya Allah ndudake Gusti Allah iku murah. Ngoten nggih? Dadi sak nggon-nggon ku nek bar pengajian kene aja do ngresula nggih. Wong ngresula ki elek. Ora ndek dhuwit sing lanang dipaido. Ton apa? Pijet titun mah modar lah. Iki nek ra ndek dhuwit. Engko nek sing lanang ndek dhuwit mora-mora. Mora-mora, gluntunga tak pejeti. Ada penawaran. Mergo sing lanang duwe
Lah iki engko ngaji. Sing diarani ngaji ngatur jiwa. Sing lanang lara, sing wedok siap. Mergo sing lanang stroke. Ora usah digawa ning rumah sakit, ngentek-ngenteki dhuwit. Sing wedok iku dadi tombo. Rungokno. Wah. Pengrawit wis elek kok ngomong. Elek goblok. Niki lah nggih. Sing wedok siap. Kang, apa? Kira iso ring kula? Ora iso. Tak gendong. Alhamdulillah. Masya Allah. Bojo wedok gendong sing lanang cukup ring swarga. Alhamdulillah. Iku engko anggere wis goreng kamar sekali digendong. Sing wedok pinter nggawa sepet. Geger digosok mbek sepet. Panas ra urusan. Engko nek bar kok ngamben golekno balsem. Panas ra karuan. Suwe-suwe lega. Alhamdulillah. Sing lanang saiki wis madhep ya Allah Gusti. Jebul bojoku iki ya tresno mbek aku kok bumi langit ya Allah Gusti. Langit karo bumi cedhak le tresno mbek aku. Muga-muga Gusti lara kula niki sampean tambahi ka 10 dina. Mergo aku seneng digendang-gendong bojoku. Alhamdulillah. Saben-saben sing lanang iku mambu kringete jitoke sing wedok. Urip. Melek. Sesuai waras, alhamdulillah. Tanpa pil. Lho, dadi jitoke sing wedok iku tombo. Kowe ra tau roh kringete jitoke sampean, Pak. Bojone sampean rung tau roh. Lah, dosa sampean. Make-make dosa. Kudu adu geger mbek pake. Ben roh jitoke. Alhamdulillah. Nah niki. Masya Allah. Dadi Allah Ta'ala nduduhake. Kowe kabeh menungso tak leh nok ngalam donya asale nok swarga, iku mau tak perinci. Pertama kali tak gawe saka lempung. Tak gawe saka lemah. Kowe iku gobloke kok pengrawit. Kok ana lempung, ana lemah, ana lemah. Kun fayakun wujud Adam alaihis summa khalaqa zaujahu Hawa, lajeng ibu Hawa. Mana ya Allah Gusti Allah iku kepiye. Wong loro Adam Hawa kok semrene kathah. Ibu Hawa duwe anak sis duwe anak Anwas duwe anak Anwar duwe anak Nur Rasa, Nur Cahya duwe anak Nur Cahya duwe anak Nur Hadi. Nur Hadi sayang menang sang tunggal duwe anak Bathara Guru duwe anak Bathara Wisnu duwe anak Sutapa duwe anak Manomayasa duwe anak Sakri duwe anak Palasara duwe anak Kresna Dipayana duwe anak Pandu duwe anak Janaka duwe anak Angkawijaya duwe anak Pari Kesit. Sapa sini Pari Jata mau? Pari Kesit duwe anak Jayadharma, Gendrayana, Pancandriya, Seladaru, Lalian, SBY. Jokowi ora. Apamu Jokowi mbok katut-katutno iku. SBY, Cakrawardana Tumapel, Brawijaya 1, Brawijaya 2, 3, 4, 5. Brawijaya 5 duwe anak Raden Patah dipek mantu Sunan Ngampel Raden Rahmat anake Asmara
asmara kondiane Jumatul Kubra ane Zainal Alam Zainal Alam ane Zainal Alim Zainal Alim ane Zainal Abidin ane Sayyidina Husain putrane Cipun Sitifa Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Siti Fatimah putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi putripun Said Abdullah Abdul Muthalib Hasyim Fatimah Kusai Kilab Murrah Ka'ab Lu'ayyi Ghalib Birin Malik Nandur Kinana Khuzaimah Mundrika Ilyas Mundur Nizar Ma'at Adnan anakipun Nabi Ismail putranipun Ibrahim Nabi Ibrahim anakipun Azar anakipun Nabi Nuh anakipun Kilamik anakipun Idris Nabi Idris anakipun Kinan Anus Anwar Sis Nabi Ad jebul dulur lan niki. Mula kabeh niki nek ngajimu nang nggone niki Syifa. Jamiah Syifa. Sing hati-hati, aja anggere muni Syifa. Abot Syifa iku. Sepisan aja pisan-pisan kelompok Syifa. Ngina-ngina sepadha-padha. Loro nyono sing ora sing nomor 3 mripat dikurung aja kebak maksiat kaping 4 aja kulino madu nyacat karo tanggane sing kaping 5 siap duit sithik dikumpulake kanggo nyumbang yatim wong fakir alhamdulillah memperjuangake agamane Gusti sifat kudu ngedhe cacat aja nganti gawe cacate lingkungan aja ninggal salat aja uwal saka siji wong sing tukang fitnah bubari didoi sing adoh alhamdulillah aja awor tukang fitnah alhamdulillah anut karo lingkungane Al-Qur wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin masyaallah. Dadi ngaji ten mriki niku alhamdulillah aja do mulih nek aku urung medun tambah umur mergo iki tombo sifat kuwi tombo bagi wong mukmin ora ana gunane bagi wong sing ninggal nek nggone wong musyrik ora ana gunane sing ana gunane muslimin sadikin sikot alhamdulillah kalau iki urip tah mati urip nek surip iku mati ta ora mula sifat ceklane aku tetep mati siji loro aku ndek panggonan jenenge kubur aku besok ngenteni bar kiamat aku tetep ngedepi hisab 4 ceklono yo sing hati-hati kowe anggere aja ngitung duit lali anggere bar mangan bakso aplang-aplang keringetan ngentot ora genah iki iki ngono tenan mati kuburan kiamat hisab iku ceklono mongko kowe mati durung rasane kaya apa aja do guyon kowe omahmu mbok pelur mbek tembok bar dicat gletak wonge mati modar ora iki tata sing genah niki disyukuri kenikmatane Gusti Allah aja maido Gusti Allah angger tangi turu maido kowe iku dikei kuping rak tuku kok kok maido Gusti Allah ki nandur pari kok digebyok tikus lah tikus iku pirang yuta ijeh larang kupingmu sapa saiki nek nggo mbakku kupingmu dolen mbakku pumpang aku nak kene diseseni petinggi tak utangno duit sapa sing ngadol kuping 20 juta siji sapa Renea tak tuku loro pira 50 bangmu pira iki lho ana DPR nyalon DPR rak dadi adol ginjel kowe kudu rak krungu nek aja adol kuping jerak cukup matamu undakno 5 juta durung irung sisan irung ditontrak pae 5.000 wong irung pesek wae
Sing larang iku lambe yo. Ya Allah, lambe ku larang. Mesem 5 juta. Diabang sithik-sithik mlokam mlaku ring terminal, mulih entuk Honda. Piye niku? Ije larang meneh ilat. Ilat iku masyaallah. Regane kepira tek iso ngerti nek iki manis. Kecut. Piye yo sepet. Sing muni sepet iku lho ilat. Apa ana batune ngene iku? Ya Allah Gusti. Untumu 30. Nek mbok dol 5 juta ping 3 pira saiki? Korene sapa sing adol untu? 5 juta korene nggo petik mbek nggo catot. Nek modar sisan. Ayo do disyukuri alhamdulillah. Le nyukuri muga iki engko mati. Gusti njaluk mati sing husnul kha. Wis apal pitakon kubur. Lah iya gene kok ngono wae. Yagane urung. Nek dipecel urip-uripan kowe kok. Angger apa? Pengrawit dipecel dhisik modar ora. Iya. Mergo kudu duwe. Pengrawit iku gampang. Aja ngalor ngidul nek urung dirambang. Nek bener dilakoni kliru diting. Njur ana gender. Gending. Gender 13 wilah 3 mbek 1 papat. Isine donya iku ora iso ninggal lor wetan kidul. Jibril, Mikail, Israfil, Abu Bakar, Umar, Utsman, Imam Syafi'i, Hambali, Maliki, Imam Hanafi. Jibril, Mikail, Israfil, lemah banyu geni angin sing digawe Allah iku menungso wujude lemah banyu geni angin papat alhamdulillah. Lemah mek lempeng kok padha diapunmu. Iku menar arti ndas. Ndas mek sirah ki padha goblok. Wong ndas yo sirah yo patak. Mangan ya dahar, cekek, tambah badok. Wong iku rak grupe mburiku iki. Papat alhamdulillah. Ngantek gawe omah ditung papat guru ratu sembayang. Nyaine mati ditung papat gunung jungkur segara. Tuku wedhus ditung papat tok punuk kuru. Dadi soneke mati ditung papat dipikul wong dikei blumbang pojoke papat sing gedhuk blumbang jenenge pacul imam papat aja tenganan pacul jenenge dur siji kon ngedur nyembah sapa rak ngedur nyembah pangeran dipecel urip-uripan. Iki tak kandhani sedurunge ana pecel-pecelan. Iki sinden-sinden barang saya kidok kudungan alhamdulillah. Malah apik-apik ngono are. Wah, pun iku jengene saiki iku masyaallah. Wis miturut alami kok nggih. Alhamdulillah. Sinden salat wah alhamdulillah masyaallah. Luweh-luweh yoga. Kendang luru teken kanggo dalan sing padang mula teken kudu nganggo tali. Kendang nganggo tali, talil Quran. Mula tukang kendang iku pinter maca Quran. Ngodiar. Iya. Alhamdulillah. Iki ditata sing saapik-apike niki arep mati nggih. Dadi kudu apal kubur. Pitakon kubur mungkar. Wis apal ta burung? Burung, pengrapi ta burung? Pengrapite diapalake engko sindene diwarai alhamdulillah. Raimu kono.
Monggo bareng-bareng nggih. Aku tak dhisik sampean anggere ngrungokno. Apal? Masyaallah ngaji bengi iki. Wah, rahmat alhamdulillah. Ya Allah Gusti Pangeran agama Islam Nabi Muhammad bendera kula kitab Quran limang wektu kewajiban Baitullah tiang Islam sederek Nabi Ibrahim bapak kula gesang kula pejah kula ana tepi kalimat thayyibah la ilaha Muhammadun la ilaha Al-Malikul Rasulullah Sadiqul Alhamdulillah sepisan kok wis hafal tak nyono-nyono wis hafal alhamdulillah cacaan tak tinggale ya hafal ta ora. Ya Allah Gusti kuping nek kuping ceret aku kira rak mari kula nyuwun ta ora. Kandung mbok genti kula nyuwun kula kuping ceret iku kaya ya Allah Gusti Pangeran agama Islam Nabi Muhammad bendera kitab Quran limang waktu Baitullah tiang Islam Nabi Ibrahim gesang kula pejah ana tapi kalimat thayyibah la ilaha illallah la ilaha illallah sapal alhamdulillah lagi 2 kali ping 3 ya Allah Gusti ya Allah Gusti ku kepiye teh dadi besok wong kene kon ngligo kabeh ngenteni mungkar nakir untuk gebuk kabeh ku kepiye payah iki ya Allah Gusti
pangeran agama Nabi Muhammad tiang Islam iki kepiye agama Islam agama Islam agama kula Nabi Ibrahim gesang kula pejah ana tepi Sampan sepuro Gusti la ilaha illallah rambut tabuh gini. Lukiku kok rambut tabuh. Ditabuh. Ditabuh. Ora mbok tabuh iku nek nganggo kalimah-kalimah kaya dene surat-surat Al-Qur'an, nganggo ayat-ayat Al-Qur'an. Iki Jawa tabun. Ya Allah Gusti lho. Man tabun sing dipenyengiku sing nganggo Rabbana atina tundung blung modiar kowe ayat mbok gawe dolanan lho jenenge ayat iki ora ayat kok ya Allah Gusti padha karo kesandung pring kok nah kesandung pring waduh ana sing muni innalillahi wa inna ilaihi ana ya ditabah bismillahirrahmanirrahim tabahi ya Allah Gusti agama Nabi Muhammad Wes di. Kok kaya wong goleki digondol gendruwo. Mandek. Rumangsaku wis diapal ngono. Mau jerane sing muni sapal empun sapa seneng. Ora mbok guwak lu ngoring tebunan ya. Wong wis muni apal. Ditinggal ngono entuk ndi-ndi ku kepiye Ya Allah Gusti derekmu lah ora lah
Bawa ngono kok apal-apal kon dedepi sekesuk. Iya. Ya Allah. Apa sih diki Pak? Guaan lho, Di. Iya kowe mangkono Raden Werkudara. Koko sing tupa kumelon menika ingkang winastan Werkudara ya diarani Bratasena. Bratasena asluhu barara baroru barorot barorota baror nah baror ta sona yasunu saunan diringkes wong Jawa Bratasena ya diarani Sena. Kapan ana fingil sulasi mujarrad digawe binak majul kudu diwaca kasrah kawitane mula sona diwaca sina ya wong sing direksa dening Gusti Allah. Wong sing direksa tandane ngagem gelung minangkara cinandhering gondhek ngarep dhuwur mburi tutuping sirah. Nek sampan kabeh nutupi sirah tondo sampan isin karo sing gawe urip. Nek sirah sampan linggo antarane kethek karo menungso wis ora ana bedane. Niki sampan raosno kedunungan pupuk Mas Jarot teng asem sumujud adine Gusti kang akarya jagat. Satriya santri sapa masjid. Kedunungan kelat bau balibar manggis sak gendagane. Watak satria datan kersa ngucapi sabda kang wis kawedar. Nek iya nek ora ya cekeli santri. Kedunungan kuku Pancanaka. Kuku kukuh Pancalima naka landhep. Syahadatmu sedulur sampai mati gawa aja kok tinggal. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nomor loro sedulur, salatmu sedulur. Sing sapa wonge salat berjamaah, Allah bakal maringi hadiah 5 perkara. Ora bakal fakir nang donya. Slamet nang kuburan. Nampa buku catatan tangan tengen Wajratul Mustaqim kebat kaya kilat. Dilebokno swarga dening Gusti Allah tanpa hisab. Alhamdulillah. Salat jamaah. Nih. Nomor 3 sedulur, sasi Rejeb sasine Allah.
Saban sasine Rasulullah. Sasi Ramadan sasine umat Muhammad sing ati-ati aja lengah sedulur. Yen kowe bener-bener kepengin manjing nang nggone panggonan sing nikmat. Sing kaping 4 loro padha. Nakula karo Sadewa munggo gambarane. Zakat karo haji. Nek duwe haji yo tak duwe prai. Nek duwe zakat ora duwe prai. Ya ikilah sing diarani kunci swarga. Nek ana lakon jiwa ruci sarene iki wayange mengkene le ngomong kepiye. Lah niki lah. Ya to kowe mangkono. Werkudara. Angayomi para kadang-kadangira Pandhawa. Tan kenyono. Ana satria manjing ana ing sajroning praja Ngamarta tinerak Raden Werkudara. Kaya mangkono Raden Werkudara perang tanding madaning blabar yuyudan kena kuku Pancanaka lebar tanpa dadi. Ya kaya mangkono lampahing Werkudara. Gandan ingkang sekar kadung lan kembang-kembange menur kang semalon alom-alom alom-alom lumangsana Werkudara totok cere ra ana. Rungokno iki lho. Bayange ora ana keprake ra ana. Ususe semen. Ya, kono lumangsana cer. Rendo mengawur-awur-awuran tengaraning gong maguru gongso ketetek kaya botolo iki sapa iki? Aku mbok ndekno. Aku ki sapa? Lah kowe sapa? Kowe wong edan. Sing edan dangkleng ki kowe. Kowe ngadangi aku, apa perkarane? Ora ana lakone, wayange ora ana. Sing perlu keperuan. Ngono. Tinjo ya sing menang
3 triliun. Ya ayo. Pancen zaman iki zaman rusak. Sebabe sing adu jago dihukum. Sing gulat entuk persen. Enake kowe mbak aku gelutan. Ayo lurung kon sing jembar. Enake perang nondi? Nang jero pasar. Tandingi parat. Sang saya dalu kelir. Wong dalang mbok takon. Wong nek goblok. Lali apa? Kalau ngarep takon iku apa iku? Dianggep aku goblok. Kelir aku ngono. Tuku suluk ndung lali. Sang saya dalu ora rasa biar kalintang kemdap dite sonyo tengah wengi lumrang gandaning puspita sang Dijayawara ambrengeng Sang Dijayawara mrengeng lir suaraning madu bronto manungsung sarining kembang bumi konjang kanjeng kendari ki nanti nonton wayang bumi konjang kanjeng langit kelap katon lirik ginjanging risang mawe gandrung modiar kowe sebarang kadulu ukir moyak mayi kadot tias kang paliwur isang mawe gandrung witeng klopo lole lelololo
lo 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 konjang kanjeng langit klap-klap keton lir kincang ing risang mawe kandung sing hati-hati bumi niki pun cedhak karo kiamat tandane wit-witan sing godhonge pun dur-dur pun kuning-kuning berarti ngisor wis didoh geni sing hati-hati kono-kono masyaallah sono mati 8.000 lindu sing dikire jek kuat jek kukoh selamat alhamdulillah kuatno dikire haling kriki selamat entuk pitulunganing Gusti temenan kiamat muni bumi gonjang ganjing masyaallah idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqala sedelongkas kuburan-kuburanku dibuka dening Allah kabeh do nglilir dhewe-dhewe miturut nepsune miturut ngamale sing metu saka kubur pertama kali rak ndek tangan tak ndek sikil kulino nggae susah tangga sing nomor loro ndas diotak dening Allah metu saka bumi ndase digenti ndas celeng jek jumblek ora tau salat sing nomor 3 metu weteng gedhe kebak kutu langan togo sugih mau ngetolan zakat sing hati-hati 4 metu saka kubur lambe ngiler metu nanah wo garing ambune banger basin kulino nalika dol tinuku nganggo ucapan goroh urung dinyang wong ini wis dinyang adol apa dol pitik waras tah lara waras nang piro dinyang 90 mongko ora kepethuk aku mung cukup ngelingake nggonku amar ma'ruf nahi mung nomor 5 banger basin awak sekujur tukang nipu nomor 6 sirah diotak dening Allah dipisah karo kembung kulino nalika urip dadi seksi palsu sing hati-hati niki nomor 7 ndas ke sikil dhuwur mlaku ngramah karo sirahe kulino nglakono perzinaan mati durung tobat 8 lara budhuk wani mboke pane 9 untu diotak digenti sungu sapi bisa mingkem ora besok iku sing tukang mabuk-mabukan nomor piro peteng dedet lali hitungane 10 peteng dedet dak roh Quran mula sing hati-hati utlub ma ukhya minal kitab waca anak-anakmu didikno kon maca Qur'an kapan kok ana wong duwe anak 1 2 3 gedene 4 pinter maca Quran padha karo daftarno swargane emak oh iku alhamdulillah ayo anake sing cilik-cilik serake nang nggone pondok serake nang nggone pesantren supaya ngapalake Quran supaya padha pinter maca Quran ya Allah Gusti niki lah sing nomor 12 kaya bulan purnama masyaallah niki kulino maca Quran waja'alak munisan qiraatal Quran kabeh kon maca Quran besok ben tenang ayem nek kuburan alhamdulillah dijaga wida para mulai diyomi Gusti dijejeri Kanjeng ngono iku mulai kita coblok jam 12 alhamdulillah jam berapa iki 10 dapurmu wong wis meh klenger jare lagi jam 10 jam 12 karepe niku tengah wengi alhamdulillah
Iki sing dieling-eling pak iki senok kene-kene iki anggap aku ra roh kena kono iku roh. Iku sing tuwa-tuwa iku umurmu karep pirang rendeng. Aku mono rada enom. Temenan sing hati-hati. Mula las eling Kanjeng Nabi lahir tanggal 12 alhamdulillah. Kanjeng Nabi dipun timbali subhanalladzi asra bi abdi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa Kanjeng Nabi susah setengah mati. Masa Nabi kok iso susah-susah. Nalika ditinggal sedo garwanipun Siti ditinggal sedo Abu Thalib susah dijoli Gusti Allah diklencerake lunga ring Mustawa. Alhamdulillah lancar. Cara saiki ora lancar ring di ring Korea. Nek kono apa mangan wak babi modar ora. Niki Kanjeng Nabi masyaallah. Mat. Panggil Mat. Nggih. Bril, golek kanca. Ten pundi goleki Muhammad. Engko dioperasi kono diseni apa-apa nggih. Nek kula sampeyan diseni undi-undi lempeyek. Kanjeng Nabi ngelmu yakin sabar dikai Islam alhamdulillah kandel sing hati-hati kowe engko bakal suwan nggone Gusti Allah ayo digoleki ilmune alhamdulillah lan ilmune ndi digawa sahih samir wala tazal dakiral mauti fanis yanuhu dolalu mubinu sahih samir wala tazal dakiral mauti fanis yanuhu dolalu mubinu. Wong desa sluku-sluku bathok sirahmu la oleh iya mlete ke apal nek apal ya mlete sahih samir sedulur wala tajal dakral maut aja pisan-pisan kowe lali pati wong sing lali pati kesasar uripe sedulur masyaallah mula Semar cebrake jamra rolas tumuan to ndi wiwit Nabi Adam ngantek dina kiamat pathokane wong rolas alhamdulillah kitab kabeh ana 104 kitab sing swidak WE Nabi sing 30 Nabi sing 30 Nabi Ibrahim 10 kagunganipun Nabi Allah Musa 2 kagungane Nabi Daud nomor 1 neh Nabi Isa alaihis kitab kabeh diringkes dadi Al-Qur'an masyaallah diletrek dening Gusti Allah 77.934 kalimat hurufe 323.000 punjul 621 huruf surate 114 surat juse 30 juz ya Allah diringkes dadi Fatihah mula masyaallah dunya iku dikapitali Gusti Allah mlebu swarga kowe swarga asal Fatihah dicekeli mula pedoman salat tanpa Fatihah ora cekeli Fatihah nggen mbok kowe luwih arep turu ping 100 hadiahno mak mbek pake mak mertua pak mertua bojone hadiah Fatihah masyaallah mak mbek pake masyaallah arep Fatihah sampan kok enak mah maca Fatihah lho kok mentolo wong dikandut mak yah mono yah mene ditinggali warisan sing ngono kok ora mikirake mbok ora mikir pak kowe kok do mentolo ya Allah niki lah saora-orain maca surat Ikhlas ping 3 hadiahno mak mbek pake alhamdulillah niki lah diwacano Fatihah digawe 7 ayat mula menungso dijatah Gusti Allah umure mek 7 dina iku meneh goblok kira karuan wong 7 dina jero lali kok nung 7 tahun gelagepan menungsane iku sing mburiku 7